mesake lani mas kang gemesake jodoh alah ati pengen tak tebang ning kakungmu tan lila mesti yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila terus kendak kepang grahita angel nggonku yen rina banget nang gana ganti sambung kumo sambung wanci dalu wanci ratri karya usada
lestarine HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. Mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya malnya jar lair putri Celestia kang bisa nyuara tika bakal Masuk dangdut slow Mas Bambang. Oh. Ya, tutup deh, yuk. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara tika kang lesrana Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ya sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, gue penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
Oke. Perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutokake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun. Ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise sesaji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning krana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa
Ketemu ana ing season gara-gara patet songo Mas Gareng dan Dik Bagong. Ngono tru. Ayo, ngono Mas e. Ayo. Luar biasa. Masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke-11 tahun. Wah, luar biasa. Ikut mengucapkan selamat ya Mas Petro harus. Selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke-11 tahun. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat. Amin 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 ya robbal alamin. Ternyata nih wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November. Bulan November kuwi bulannya wayang, hari wayang dunia utawa hari wayang nasional. Kuwi bulannya wayang. Critakno ora ketang singkat Mas Petro. Piye? Larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye? Tahun 2003 lumantar UNESCO wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda. Kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepunden dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Oh ngono ayo. Sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh. Yo niki nek wayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa mau? Sore Yuk. sore yalah bapak ketot mangga jaluk jaluk ngombe ya ramaku dewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Ombe
ndredeg niki Mas. Santai, alon-alon. Dirilekskan. Pakan pakan hono himano ikutut ata pakan hono setite berasi Ini sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Lanjut. Mas Bambang nengke pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg yo iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg lho Mas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. Mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nih Mas. Sangkit garap lakon. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso.
Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Dah aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya sing. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, nembang. Apa arep maturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang monggo. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh. Si pelok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jenang gula. Dados.
Mbak Enggar. Nah, jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng enjing. Wilujeng enjing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik, Nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur, aku sing masuk. Santai wae, iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, Mas Dewi biasanya 4:30. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wis gasik berarti. Tak golekne gandengan. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene ya. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oh, iki lho. Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Ngene pelecehan. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, entang deng tang tuh, entang deng tang tuh, entang deng tang tuh. Sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini iki ya gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak Enggar enek ngene iki. Tas sitok ngene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten niku? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jeneng gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Aku wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona zona nyaman wi. Aku mbahku wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Menang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki Ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak barang wis ndak pengalaman. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ningali jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Ben cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho. Sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan iwasi Yola